niku sing diwastani Candi Pawon. Candi Tungku, nek Pawon kan Tungku nggih Bu nggih. Lah tak sami nek teng nggen kula Pawon niku ya tempat nggodhog masak, ya nggodhog ya masak ya sak piturute. Bareng mlebet wonten ing nggene ngajeng Candi Pawon, kula mlebet mriki pancen rasane kaya jaman kerajaan pancen teng mriki. Pantesan tiyang mriki priyayi-priyayi mriki saestu kalem-kalem banget nih. Kaleme niku mergo peteng-peteng niki. Dadi rasane kok raose mlebet niku kaya ning gone dunia lain pancen nek mlebet mriki. Tenanan. Dadi jenengan lelembut ora. Mergo kaleme niku kula tak tanglet jajal. Biasa nek wong kalem-kalem niku ya mesti iso milih niki kira-kira ngajine badhe sing cendhek napa sing dawa? Sing dawa. Ya wis milih-milih. Nek cendhek mlebu kabeh, dawa mlebu separo. Kok guyu jenengan? Lah priyayi ora mungkin pikirane rono-rono. Tak ulang. Ngajine arep sing cendhek napa sing dawa? Sing dawa. Cendhek mlebu kabeh apa dawa mlebu separo? Sing dawa mlebu kabeh. Priyayi tenanan nek niki. Ya wis. Niki mergo rebanane semangat. Niki ya seragame anyar barang. Pantesan krudunge si kaku. Ya wis niki tak sawersik monggo nggih grup rebana. Sami-sami ngiringi kula mangke ngaji sholawatan sesarengan keluarga besar simbah siswoto sak keluargi sampai jam pinten mangke Bu? Nek piyayi-piyayi priyayi niku ya nek ngaji nganti jam 1 bengi. Ya. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Sik tak ngitung munggah jam 09.00 jam 09.15 arep 9.30. 9.30 malah ya. 9.30 mudune jam 1. Berarti ngajine 3 jam setengah. Priyayi tapi geragas ki. Ya mudah-mudahan sampai pun tansah beto barokah Allahumma. Mbah Anteng nek ana wong lambene julit, lambe branyak, lambe tumbak cucukan. Ki ora dinistake, ora diolo-olo ning diajak ngaji. Merga napa? Pancen ngaji niku ngatur jiwa ndandani ati. Ngaji niku pancen dalam rangka bersih manah. Kenapa ngaji bersih manah? Tanggene kitab Al-Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali ngendikaaken la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ya priyayi-priyayi. Nek kula ngucap asu kok ya kasar ya Pak ya. Ning ora dalam rangka ngucap saru. Niki ngilmu Pak. Umpamane ben ora patek kasar ya aja asu, basa aluse asu napa? Segawa nek mbasake karo lare alit ya mbau, ngaten nggih. Utawi gugug. Basa Indonesiane anjing, nek cara Cilacap ngen kula dog. Dog. Ya kan Cilacap orang barat. Ya nek nang Cilacap dog. Nek basa Jepange kirek. Imam Al-Ghazali dawuh ning gone kitab Ihya Ulumuddin, la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku ono asune. Maaf, ini bukan makna lafzi, tapi niki makna maknawi. Ternyata rumah yang dimaksud Imam Al-Ghazali bukan rumah ingkang gedung bentuk omah kados daleme jenengan. Tapi rumah yang dimaksud Imam Al-Ghazali adalah manaih panjenengan atine menungso. Dadi maksudnya Imam Al-Ghazali, malaikat rahmat tidak akan masuk maring atine menungso kalamun atine menungso tesi ono najis asune. Maaf ya Bapak Ibu. Sak najise asu. Jangankan air liurnya, jangankan dagingnya. Wulune tok niku pun ngandung najis. Tapi nyuwun ngapunten,
Sak najise asu esih bisa disuceni. Nganggo 7 basuhan air yang salah satunya dicampur debu utawi tanah. Maka ketika nyampur tanah dianjurkan boleh di basuhan keberapa saja. Tapi dianjurkan jangan di basuhan yang ke-7 terakhir. Tapi lek dicampur tanah antara basuhan yang ke-1 sampai yang ke-6. Berarti sak najise asu esi bisa disuceni nganggo 7 basuhan air salah satunya pakai tanah. Tapi najise atine menungso arep karo apa lek nyuceni, Pak? Tak ulang. Niki kula ngaji tenanan ki, Pak. Ngaji podo-podo karo cah cilik ireng merongos kene iki. Ya kula duwe guru. Ternyata sak najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungso niki susah Pak diilangaken. Napa najise atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumagah, pelit, medit, betitil, kikir, bakhil, kucren, jelantir, koyupil, kudanil. Tepuk tangan se. Ki ngracik ngomong ngono kuwi angel kuwi. Lek ngracik telung dina telung wong ora merem ngelak ngapalke. Kudu dikeploki. Oh keplok meneh. Keplok kedua kaya ngeploki dara malah jenengan ki. Sak najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungso paling angel Pak lek diilangke. Kula leres almarhumah Mbak Anteng. Ana wong ngomong ngono, ora njur dipoyoki utawi langsung diseneni. Ana wong ngomong ngono, rene ngaji. Rungokke iki ana wong ngaji ngene iki. Karena ngaji kuwi ngatur jiwa dandani ati dalam rangka nyuceni ati. Soalnya pancen nyuceni ati kuwi angel. Mula tenggene kitab Nashaihul Ibad Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ngendikaaken pilih innallaha katama sitatan fisitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Napa niku ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab? Yang pertama, katamar ridho fi taati. Gusti Allah menyembunyikan ridhonya di dalam perbuatan taat. Bapak Ibu ingkang kula hormati, anu niki ngajene nganti jam 2 bengi kan? Ya mung takon dok nyong. Genahno. Ridho kali ikhlas niku benten. Terkadang orang niku nek ditakoni ikhlas nopo? Ikhlas ya ridho. Ridho niku nopo? Ikhlas ya benten. Ikhlas niku adalah cara kula panjenengan sedaya melakukan satu perbuatan tanpa rasa pamrih. Ridho niku finishnya. Jadi ikhlas niku adalah cara untuk kita golek ridhone Gusti Allah. Lah ridho niku ACC ibarat wong gawe skripsi lah Bapak Ibu. Wong gawe skripsi niku wangele luar biasa Pak. Naudzubillah min dalik summa naudzubillah min dalik. Ono mahasiswa mung mikiri skripsi mumet sampai bunuh diri. Ngapunten, bunuh diri niku bukan solusi. Walaupun kalau di negara-negara maju, kayata negara maju di dunia itu ada 10 negara Pak yang membolehkan bunuh diri legal. Pakai undang-undang dan sah diatur negara. Salah satunya kemarin rame pas Ramadan 2023 ada mantan Perdana Menteri Belanda namanya Dries van Agete. Usianya 93 tahun, istrinya usianya 90 tahun, mung jarak 3 tahun. Ternyata dheweke niku umur 93 tahun ning jebule meriangan sakit-sakitan. Berobat ting pundi mau niku enggak sembuh-sembuh. Sing akhire Dries van Agete niki melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati yang legal pakai undang-undang negara. Terus teng dunia niku ada 10 negara yang melegalkan bunuh diri. Di antaranya adalah Belanda, Texas, Selandia Baru dan 7 negara yang lain. Maaf ngapunten. Sak bobrok-bobroke Indonesia. Belum ngapunten niki, orang lagi memprovokasi jenengan Pak.
Saya anggap yo bobrok ora bobrok kepriwe, salah satu dari kasus bobroknya Indonesia. Ternyata Pak, tukang cuci ompreng MBG, tukang asah-asah sebulan gajinya 3 juta, guru honorer mung 400.000 Pak. Tepuk tangan sik ra. Saya tidak benci loh kepada pegawai MBG, baik supirnya, tukang masak, tukang cuci omprengnya, saya tidak benci loh. Mung niki Indonesia sakit Pak. Menurut saya Indonesia ki meriang Pak. Saya anggap meriang sebab niki termasuk menghina loh Pak karo guru. Ngenyek karo guru. Guru niku Bapak Ibu, ora usah mawi dadak ditulis pahlawan tanpa tanda jasa. Kulon jenengan mentok sekolah SMA, lebar niku Pak, tangi kawanan ora apa-apa, asal urung duwe mertua Pak. Loh guru Pak, kawit TK nganti dadi guru tetep mangkate gasi terus Pak. Ora nono preine meneh Pak. Libur niku tetep ngurusi anak-anak, murid anak-anak belajarnya. Sampai guru TK sebulan gajine mung 200.000 Pak. Kebetulan saya niki punya TK teng Cilacap. Dan saya pernah diundang ceramah nyeramai bocah TK Pak. Nembe salam ki bocah pating pecicil banget Pak, yakin tenanan. Nembe salam kulo ya Allah, ana sing rebutan wadah wedang jambak-jambakan, ana sing salto kok karo kayang jajal Pak. Kulo ngucapnya teng gurune, Bu Guru, piye kula arep nyeramai bocah ki pating pecicil ngene iku diceramai. Ki lare-lare dikondusikan dulu baru kula iso ceramah kanthi sae. Akhirnya gurune niku maju tengah jenge kula langsung ambil alih keadaan. Anak-anak dengarkan ibu ya, sikap anak soleh. Dep bocah meneng kabeh Pak. Aku njur batin, pawange iki. Sak nakal-nakale lare SD, sak nakal-nakale cah SMP Pak. Esi kena diomongi wis iso bedakno ndi salah ndi bener. Cah TK Pak disekolahke, pipis sing nyewoki ya gurune. Nangis sing ngeneng-ngenengi gurune. Disiplin pun sing ngajari ya gurune. Lah kok sebulan gajine mung 200.000. Tak takon ki ibu-ibu kene, Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu jatah belanja 1 hari nggo bumbon dapur. Lengo Jawa, gula Jawa, brambang micin uyah nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, nggo tuku bayar wifi, bayar listrik, bayar banyu, nggo kondangan, bayar setor arisan, nggo kondangan, siji meneh nggo gawe seragam muslimat karo yasinan. Apal aku Pak, padha-padha ibu rumah tangga kok. 1 hari jatah blonjo ibu-ibu brojonalan niku 300.000 rupiah. Itu cukup apa kakean? Kakean? Sebulan 300.000 kakean? Sebulan. Sedino 300.000 cukup napa kakean? Kakean. Oh, berarti wong wedok brojonalan kira kena diajak kompromi, Pak. Bisane kula matur 1 hari jatah belanja 300.000 aku lagi mbelani sampean. Ben moko tekan dalem jenengan karo suami belanjane tambahi. Malah golek dhewe. Ya wis 1 hari jatah blonjo 100.000 cukup. Cukup. Kurang. Ono sing kurang. Sokale nggo tuku jajane bocah. Siji meneh tuku skincare barang kok ya ora skincarean. Boten skincarean. Lha kok iso ora skincarean? Ora boten ditumbasaken. Ketika jenengan tidak dibelikan skincare, bilanglah begini sama suami. Ayang embeb, kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Ya iya, jenengan keplok Bu, nyongono dalile melah. Dalile neng kitab namanya Jam'us Shohir Pak. Jeng Nabi dawuh begini,
Ghuslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab ben cepet sugih ghuslul ina asah-asah gerabah. Asah-asah cara kene napa Bu? Sami. Ghuslul ina asah-asah gerabah wa toharul fana nyapu serambi rumah yurisani ghina niku menyebabkan cepet sugih. Dalile ngono Pak. Cepet sugih rahasiane asah-asah karo nyapu serambi rumah. Maaf, nek kula namung dalil begini tanpa keterangan. Saya punya pikiran liar, jojal nek Kanjeng Nabi zaman sakniki tesi sugeng. Mesti dikritik karo wanita-wanita TikTok. Dinyinyiri karo ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro. Lho resep sugih kok malah kon asa-asa karo nyapu serambi rumah. Bentar. Hari ini ada banyak orang punya prinsip, saya tidak mau punya suami patriarki. Napa niku patriarki? Suami yang dumeh wis golek duit, tekan ngomah ngakune dadi raja. Mergo dadi raja, wegah ngemek pegawean omah. Sehingga kepingine dilayani, diladeni, niku jenenge suami patriarki. Jauh sebelum ada kalimat suami patriarki, Jeneng Nabi sudah menjunjung marwah wong wedok dengan kalimat kepingin cepet sugih, nyapu serambi rumah karo asah-asah. Maaf ngapunten, konsep berumah tangga sing kepingin sugih kan ora mung istri. Suami kepingin sugih, anak kepingin sugih, seluruh anggota keluarga suami pun kepingin sugih. Lah resep sugih kon asa-asa karo nyapi serambi rumah berarti nek kepingin sugih bareng ya sing asa-asa aja mung wong wedok tok. Wong lanang do pucet kabeh. Batine wah ki Mbah Siswoto salah ngundang kiai. Ya ngapunten Pak, di Pulau Jawa selama ini kita salah kaprah. Selama ini kan pegawean omah niku mesti dipegang karo wong wedok. Nggih to Bu? Dari mulai urusan dapur, sumur sampai jenengan lho sing ngendikan kasur ya. Kok dikirane kula jorok soale. Sumur dapur nganti tekan kasur, isine gawane wong wedok, betul Bu? Masak wong wedok, umbah-umbah wong wedok, asah-asah wong wedok, sing meteng, sing babarno, sing nyusoni anak mertua. Niki dudu lagi cerita saru Pak. Kan tadi klunya disebut karo jenengan. Dapur sumur nganti tekan kasur isine wong wedok, mapan turu nganti turu meneh. Sampai turu netok niku dina-dina pegawean tok. Bareng-bareng isuk tekan isuk dina-dina gawean. Cagugupen tekan isor durung tak tok. Dina-dina isine gawean. Oke lah tak delok ki wong lanang ning gone brojonalan pancen ireng klewus kabeh. Berarti ya wis sayak dina-dina kerja golek nafkah. Ndak masalah Pak. Tapi kalau jenengan pun saya ngurusi nafkah, tekan ngomah, tekan dalem minimal gawe seneng karo wong wedok kalau belum iso nyekel pegawean omah. Betul Bu? Senajan wong lanang ora iso bantu pegawean omah, sing penting lah bapake kondur saking tindakan, gawake jajan bakso sebungkus be wong wedok seneng. Nggih Bu nggih. Lewi-lewi ben ora bunek ngono kuwi. Dijak ora usah maring Artos Mall ora usah, Pak. Digawa nyang Alfamart yo seneng kok wong wedok, betul Bu? Kok wong wedok ora ditukokke skincare ora masalah. Tapi sesekali Pak, wong wedok kon ngrumat awak digawa nyang salon. Dudu salon sound system. Jenenge salon horeng. Salon kecantikan, sekali-kali wong wedok kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Kok kaya mobil? Lagi mobil mawon setahun ra diservis rodane mengsol. Wong wedok babaran ping 7 apa ora mengsol? Mengsol.
Tapi ndelok piyayi-piyayi kakung ten mriki ya ora mungkin banget ya nggawa istrine nyang salon kira mungkin. Niki Pak kula paringi resep ben wong wedok niku iso ngrumat umah kanthi ikhlas dijak Pak sekali-kali wong wedok nyang toko mas. Digawa nyang endi Bu? Sepisan maneh digawa nyang endi Bu? Digawa nyang toko mas. Ora apa-apa, sing penting yo niki iso cuci mata. Wong wedok ditukukke perhiasan, sing seneng ora mung wong wedok, Pak. Saya yakin hari ini sudah tidak ada ibu-ibu pakai perhiasan dalam rangka nggo pamer kuwi ora nono, Pak. Mergo napa ibu-ibu hari ini lebih bijaksana, perhiasan adalah investasi masa depan alias tabungan darurat. Nyatane putrane kuliah sekolah kok kurang arto, bapake pusing arep golek modal ngendi, ibuke unduk karo beto gelang. Rono Pak digawa sik nyang toko mas didol. Nggo neruske anak-anak do sekolah kuliah ben lek ngaji tenanan. Ora apa-apa Pak Rono, didol sik sing penting anak do sekolah modale ana. Wong wedok ki Pak, nembe gelange cincin siji-sijine til Pak. Ali-ali lamaran Pak. Terus kontal sik nang pegadaian nggo nutup modal usahane wong lanang ben tetep gagah ning ngarepe mertua. Betul? Tepuk tangan buat wanita seluruh Indonesia. Nah, bareng keplok aku ngertos cobi astone jenengan ngacung. Lah, wis ora ono ali-aline babar blas. Aku niki kan karena nikah nembe setahun 8 bulan. Ali-aline aman, Pak. Tanyakanlah yang berbelas-belas tahun berumah tangga. Lah kayak keriting. Ali-alian babar belas. Mula ketika wong wedok ditukokke perhiasan orang nggo pamer, nggo tabungan, diajak nyang toko mas, tekan kono bapake ngucap, "Ayang Mbep." Ana basa sing luwih romantis ketimbang Ayang Mbep. Ayang Mbep kan sing nembe nikah setahun 8 bulan. Pengantin anyar lan jenengan sing pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Tenggene toko mas bapake ngucap, "Biyunge bocah." Alah. Iki luwih romantis ketimbang Ayang Mbep nyong ngucap biyunge bocah bebat krembut rasane. Biyunge bocah rono milih arep anting-anting apa suweng. Arep gelang yang ngono sing kroncong apa keroncongan. Ali-ali sing sekeyong-keyong ya ora apa-apa ben pating prentol. Iki gulune dikalungi ora ketang selamat-selamat. Lah wong wedok ngono kuwi tok, Pak. Seneng banget tekan ngomah insyaallah langsung udar-udar. Udar-udar sandal. Priayi kok pikirane mriko-mriko. Longkin jenengan jatah belanja 1 hari 100.000 kurang, Pak. 300 kakean. Berarti 200.000 sedinten nembe cukup. Lah 200.000 ping 30 dina sebulan 6 juta. Berarti kalau ada warga Brojonalan dalam 1 bulan pendapatannya kok 5 juta lebih alias mendekati 6 juta. Niku sudah termasuk kategori wong sugih. Sugih. Kepala desa tenggene Magelang. Niku cuman gaji di luar bengkok niku 3 juta lebih. Niku kepala desa. Lah kok tukang nyuci ompreng MBG sebulan 3 juta Pak. DPR RI sebulan 10 juta. Arep nggo ngapa? Guru honorer, guru TK 300.000 400.000 per bulan. Lho niki kan jenenge ngece. Mula zaman akhir begini nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ora usah golek sing muluk-muluk Bu, cukup dadi wong selamat kuwi bejo. Amin Allahumma. Endikane Mbah Khudori Tegarrejo Magelang Allahu yarham al-mahfulah. Cukup dadi wong selamat niku bejo. Duwe suami ora usah ganteng-ganteng amat. Duwe suami ora usah dituntut gantenge kaya Edi, Lurah Edi ora usah. Zaman seniki duwe suami ganteng setitik nyekel duit alamat tuh ngomong malah tukmis. Taltul semangat banget.
Duwe suami Bu walaupun cilik ireng metekel. Wis cilik ireng metekel ora masalah. Sing penting salat 5 waktune jangkep karo bojo wedok ora main plak-plek lan gelem tolabul halal, tolabul halal, tolabul ngelmi. Ning arep dhewe banter salah. Tolabul halal, kerja golek sing halal wis cukup dadi wong sing slamet. Mula ikhlas niku adalah cara melakukan perbuatan, tapi nek ridho niku adalah finishnya. Mula nek ridho niku apa ya nek cara Cilacap niku bombongan, Pak. Nek ten mriki bombong ki apa ya? Bombong, lega. Lega ki apa ya? Marem. Kaya ACC tanda tangan. Lah skripsine kuwi ikhlase, sedangkan tanda tangane dosen ki ridhone kuwi. Lah ternyata wong ikhlas niku durung mesti ridho. Tapi wong ridho wis mesti ikhlas. Mula pangapunten ingkang Kanjeng Nabi niku pernah Pak jengkel mangkel karo seseorang. Padahal Kanjeng Nabi niku tidak pernah menyimpan rasa dendam. Ceritane niku ada sahabat namanya Wasi. Wasi niku sakderenge dadi wong Islam tenanan, piyambake niku wong kafir. Ketika sedang perang Uhud, Wasi niki ternyata musuh muslim, musuh Kanjeng Nabi. Sing akhirnya di medan perang Uhud menika Wasi ternyata ngapunten membunuh pamannya Kanjeng Nabi, lek membunuh ngagem tombak. Sing ditombak boten dadane boten pupune, tapi ngapunten sing ditombak wajah pamane Kanjeng Nabi. Nggih niku pamane Kanjeng Nabi sampai sedo langsung di tempat. Sing akhire Kanjeng Nabi menika rasane mrina tenanan. Saking mrinone pamane Kanjeng Nabi sedo nggih niku Sayyid Hamzah. Sing akhire Kanjeng Nabi menika nyimpen rasa sedih ingkang katumpa-tumpa. Sehingga ternyata satu ketika Gusti Allah kok maringi hidayah karo Wasi. Sing wone kafir ingkang membunuh pamane Kanjeng Nabi nggih niku Sayyid Hamzah, ternyata mlebet Islam niku Wasi. Bareng mlebet Islam, dilalah satu ketika si Wasi niki kepapasan ketemu kali Kanjeng Nabi. Tapi ternyata Kanjeng Nabi niku wegah meriksani wajahe Wasi. Wasi takon, "Ya Rasulullah, apa aku iki durung Islam kok jenengan boten kersa meriksani kula?" Ya ora, sampai ya wis Islam tenanan, wis ngucap 2 kalimat syahadat, wis nglakoni syariate Islam. Kok jenengan boten kersa meriksani kula? Apa jenengan dendam kali kula? Ora, aku ora dendam. Mung saben kula melihat wajah jenengan niku, kula kemutan karo pamane kula Sayyid Hamzah almarhum ingkang dipun tombak kali jenengan. Kula mboten dendam ning ngapunten nggih. Ampun sering-sering muncul nang ngarepe kula. Jeneng Nabi niku, Pak. Sampai enggak dendam, mung nek mriksani wajahe Wasi niku kemutan pamane. Sing akhire Wasi niku mikir, "Oh iya ya. Berarti aku ki mbiyen kelewat bates ki aku. Ya wis, aku kudu nyarutangi. Piye carane aku ben dadi wong Islam sing ditampa karo Gusti Allah, ditampa karo Kanjeng Nabi, lan ditampi karo kabeh umat Islam." Sing akhire Wasi niki pas ono perang namanya perang Yamamah, di mana ada orang ngaku nabi teng zamane Kanjeng Nabi. Bayangno Bapak Ibu, zaman sakniki akeh wong ngaku nabi niku pirang-pirang ya ana mempere Pak, mergo Kanjeng Nabi mboten nonton. Dadi nek ana sing ngaku nabi ya wajar senajan kebangetan. Mung nek ngaku aku ning ora ana wong ya pantes. Dateng zamane Kanjeng Nabi, nabi teh si sugeng. Lah kok ana sing ngaku dadi nabi? Padahal Kanjeng Nabi jelas nabi terakhir lebar Kanjeng Nabi ora ana nabi liyane. Lah kok ana sing ngaku dadi nabi? Sinten niku? Namanya Musailamah Al-Kadzab. Ngaku dadi nabi teng zamane Kanjeng Nabi, akhirnya terjadi perang namanya perang Yamamah. Disitulah Wasi sing empun mlebet Islam, tapi ternyata mboten pareng sering nongol teng ngarsane Kanjeng Nabi ngucap, "Ya, niki kesempatan kula dandani kabeh kesalahan kula,
akan saya musnahkan niku Musailamah al-kadzab, nabi palsu. Akhirnya ngangge tombak yang sama ingkang kangge nun sewu bunuh pamane Kanjeng Nabi, ngangge tombak yang sama kangge menumpas Musailamah al-kadzab. Dan ternyata saking cerita niki Kanjeng Nabi ikhlas. Si wasi niki mlebet Islam, yo ngapunteni ning kurang ridho, kurang bombong meriksani wajahe gara-garane dadi kemutan mawon kali pamane Kanjeng Nabi. Jebule ridho niku sepenting niku. Ridho niku kudu bener-bener ana ning gone ngibadahi kula jenengan, ridhone Gusti Allah. Lah ternyata Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken kata maridho fi taati, Gusti Allah menyembunyikan ridhonya di dalam perbuatan taat. Bu, masih sadar? Oh ya alhamdulillah. Kula kuatos jenengan mendel niku mergo ora memperhatikaken tapi wis ngantuk, wis nang beda alam. Ngaten niku lho maksude kula. Oh, saking memperhatikane sampai anteng kabeh. Soalnya nek anteng niku ngantuk kan ora konangan. Yo pancen yo ngantuk nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Jebule Gusti Allah menyembunyikan ridhonya di dalam perbuatan taat. Ibadah niku dibagi dua. Dibagi pinten, Bu? Ada ibadah sing ganjarane gede, ana ibadah sing ganjarane cilik. Ngibadah sing gede berarti modale gede, ganjarane gede. Contoh, salat, haji, poso, umroh, bangun masjid, niku modale gede, ganjarane gede. Ning ana ngibadah cilik, contoh nyingkirke watu ning gone tengah ratan. Supaya ora nibake wong, senyum karo tangga, senyum karo tiang sanes. Memang cilik, ning senajan cilik, Pak. Mbok jere sapa ngibadah cilik menika diridhoi karo Gusti Allah sehingga ngibadah lintune ditampa. Halo. Halo. Berarti ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, aja nyepelekke ibadah najan ketoke cilik. Mbok jere sapa ngibadah cilik niku diridhoi karo Gusti Allah sehingga ngibadah sing gede-gede lintune dadi ditampa. Jenengan pun pirsa cerita masyhur bilih Imam Al-Ghazali mlebet swarga ngibadahi ditampa niku dudu mergo pinter ngilmune, dudu mergo salate, dudu mergo poso Ramadane. Ternyata Imam Al-Ghazali mlebet swarga diridhoni ngibadahe diriwayataken mung gara-gara nulungi laler kecemplung tinta. Laler niku kan kewan nyebeli, Pak. Menclok sithik ning panganan mau langsung digusah. Tapi jebule Imam Al-Ghazali niku pernah lagi nulis kitab, zaman min kan ora ana pulpen. Ora ana pelotot. Potlot napa? Potelot. Ora ana pensil, Bu, ngageme tinta tenggene kuas niku wau. Jebule ternyata pas lagi nulis kitab ana laler menclok tenggene tinta niku njur kepleset kecemplung. Aku ya ora pernah weruh laler kepleset kaya apa bentuke. Lalere kepleset kecemplung tinta, njur dislametke. Dikeringaken jur mabur urip meneh. Ternyata kok Gusti Allah ngridoni, Pak. Nah ternyata ngibadah gede sing wis dilakoni karo Imam Al-Ghazali kabeh diridoni Gusti Allah mergo gara-gara nulungi laler kecemplung tinta. Mula jenengan mangke kondur, senyum karo wong kan ketok sepele. Ning aja disepelekke, mbok jere sapa ngibadah puasa Syakban, poso Rajab wingi. Sampai ngibadah salate kula panjang sedaya posone Ramadane kula jenengan ditampi karo Gusti Allah merga guyub rukun karo tangga tepale. Ketoke sepele. Ning Nabi dawuh tabassumuka senyume panjenengan fi wajhi akhika kepada saudarane panjenengan laka sedekah sing ora duwe bondo
sing ora duwe harta, sing ora duwe derajat pangkat, sedekah karo senyum ora apa-apa. Pancen ya lebih seneng, lebih bangga duwe bondo iso sedekah. Karena sedekah menika sampai-sampai dingendikaken yang kaya raya, yang setengah kaya, sampai yang mandan kaya, sing rodo kaya, sing sugih tenanan, sing mandan sugih, sing OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing rodo sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih kan sugih separo. Ayo sing senang sedekah, karena zakat itu terikat haul dan nisab. Infak itu terkait keadaan dan kemampuan, tapi sedekah tidak terikat dan terkait apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, hayu sing senang sedekah. Sampai-sampai tabassumuka senyume jenengan karo sedulure jenengan niku diwastani sedekah. Sing ora ndek bondo, ora ndek derajat, ora ndek ilmu, ayo sing seneng senyum. Senyum niku ya ngapunten ana sing ngucap soalnya mumpuni aku ki wajahe pancen dasare judes. Aku ki jarane meneng tok wis medeni. Mergo bapake kula pernah matur aku lahir ki pancen wajahe angker kaya kuburan. Nek pancen pasuryane memang dasare nun sewu judes, ketemu wong minimal takon. Ketemu wong minimal nyapa, ketemu karo tiyang sanes minimal manggut ngono kuwi. Dadi sing ora duwe bondo, ora duwe derajat pangkat kanggo sedekah nyengir. Lah lagi langsung praktek jenengan teng kula. Sedekah niku namanya. Mula aja sampe nyepeleke ngibadah cilik mbok jere sapa. Saka ngibadah cilik niku wau ngibadah sing lintune ditampa karo Gusti Allah. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab yang pertama. Yang kedua, Sayyidina Umar ngendikaaken katama ghadaba fi maksiatin. Gusti Allah menyembunyikan murkanya di dalam perbuatan maksiat. Kaya ngibadah dosa niku kalih, ada dosa besar, ada dosa kecil. Napa niku dosa besar? Segala dosa yang dijelaskan teng Al-Qur'an iki dosa gede kabeh. Kayata ninggal salat, judi, khomer, wedokan, terus malih apa malih Bu? Ya ora iso nyebut wong kene ora seneng gawe dosa. Ora iso nyebut. Ya wis, dosa cilik apa bae Bu dosa cilik? Ora iso nyebut wong ora iso gawe dosa wong kene priyayi kabeh. Dosa gede niku kabeh dosa sing dijelaske ning Al-Qur'an. Lah dosa cilik niku ya kaya nun sewu pinter ngrasani wong. Termasuk dosa cilik. Dosa cilik apa dosa gede? Nah, sing gede berarti anu pernah dirasani. Sing ngucap dosa cilik berarti anu ora pernah nglakoni. Wis ora apa-apa lah Bu. Dosa cilik contohnya jare ngrasani wong ya wis ora apa-apa. Padahal ya dosa gede ki ngrasani wong. Termasuk soalé napa? Sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha. Kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata, kadang-kadang ra kerasa merga kabeh wis kulina. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Maulana ya Maulana ya sami'u du'ana. Maulana ya Maulana ya sami'u du'ana. Birahmatika ya Rabbi la taqtara jana. Birahmatika ya Rabbi la taqtara jana. Sara-sara Maulana ya Maulana ya sami'u du'a.
omong-omong karo ngrasani wong nganti ra sadar amale banjur kecolong. Maulana ya Maulana ya sami' du'ana. Maulana ya Maulana ya sami' du'ana. Bi rahmatika ya Rabbi la taqdarajana. Bi rahmatika ya Rabbi la taqdarajana. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi wis disawer ya kudu ditabuh. Nek wis disawer ora ditabuh ki namanya mangan gaji buta. Ternyata dosa niku ya ana kalih, ana dosa gedhe, ana dosa cilik. Kenapa kok dosa cilik ora mawi ditulis ning gone Al-Qur'an? Berarti maksude senajan dosa cilik ora ditulis ning gone Al-Qur'an, berarti maksude Gusti Allah ya aja nyepelekke dosa cilik. Nyatane kalau cilik-cilik dikumpulake kon njur dadi gede. Mbok jere sapa jenengan nglakoni dosa cilik malah dadosaken murkane Gusti Allah. Ora ngerti. Senajan jenengan ora maksiat, ora korupsi, ora mangan babi. Mangan babi kan haram ta, Bu? Dosa gede. Tapi kok jenengan nglakoni dosa cilik, jenengan njur nyepelekke. Mbok jere sapa Gusti Allah njur dadi murka? Malah dosa sing cilik-cilik menika wau sing dilakoni njur ndadosaken tambah-tambahing murkane Gusti Allah. Naudzubillahi min. Diriwayataken wonten namanya Imam Ibnu Adam. Piyambake niki ternyata terkenal wong alim. Anu niki ngajine sampai jam 2 subuh kan? Ya mung takon tok nyong. Ternyata Ibnu Adam menika terkenal piyai ingkang alim. Tiange cerdas ahli ibadah. Wis pokoke terkenal donga niki mandi, doane niku mustajabah. Piyambake lagi melaksanakan haji, lebar melaksanakan haji wada, haji perpisahan umroh niku pun selesai. Piyambake niku tindak tenggene Baitul Maqdis utawi tenggene Palestina. Baitul Maqdis mriku berarti sakniki ya sing diwastani Palestina niku wau Bu, tenggene Masjidil Aqsa. Ning sederenge mriku piyambake niku tumbas jajan kurma ning emperane Mekah. Kurmane pancen sak kathah-kathahe. Lah tumbase niku tenggene bakul sing pun rada sepuh. Pancen sengaja ben karo nglarisi dagangane. Bareng ditumbasi niku kurma, pas lagi ditimbang niku kurmane, pengrasane Imam Ibnu Adam menika wau kurmane sing lagi ditimbang tiba. Bareng tiba dipundhutlah niku kali Ibnu Adam dilebetaken tenggene kresek sing lagi nggih ditimbang kurma niku wau. Bareng dilebetaken niku rong blindi kurma dilebetaken tenggene kresek, akhirnya dibeto kondur karo digawa mlaku ning perjalanan yang Baitul Maqdis. Biyen kan ora nono motor PCX, Pak. Ora nono kereta cepat zaman sakniki, ora nono bis, akhirnya ngageme unta. Kadang karo melampah barang, jadi antara Mekah dumugi Palestina niku sampai sekitar 2 bulanan. Bareng dugi Palestina tenggene Masjidil Aqsa, menika mlebet tenggene Masjidil Aqsa ndonga niku Imam Ibnu Adam. Lah pas lagi ndonga piyambake khusyuk ndonga. Pengrasane niku teng wingking kathah tiyang, padahal mboten nonton tiyang. Tapi pengrasane akeh wong ki ngrasani Ibnu Adam. Lek ngrasani krasane si Imam Ibnu Adam, ki Imam Ibnu Adam wong alim kae. Heeh. Ki wong alim banget. Alah ngalim apa? Wingi 2 bulan kapengker. Ki dheke mangan kurma orang bayar rong blindi. Masa? Mangan kurma rong blindi ora dibayar? Heeh. Jarene wong alim kok ngono ku ya? Heeh. Pengrasane niku ana sing ngrasani bareng ditengok ora ana wong ki. Akhire ki ambeke mikir, jare kok aku mangan kurma rong blindi ora dibayar. Ki kurma sing kepiye? Sing akhirnya bareng deling-eling, oh iya. Ternyata pas lagi nimbang kurma dikira ana sing tiba,
Jur kurma niku rong bilindi, rong biji dipundhut dilebetaken teng kresek sing lagi ditimbang jebule dudu kurmane piyambake. Melu kepangan, melu kedahar. Marake dongane dadi ora kabul malah isine rasane kaya dirasani wong. Buru-buru akhirnya padahal hajine pun rampung. Piyambake saking Masjid Palestina langsung kondur meleh balik tenggene Mekah berbulan-bulan meneh Pak. Bareng pun dugi tenggene Mekah, piyambake langsung madosi niku bakule kurma. Sing akhire bakule kurma menika wau dipadosi tenggene tempat yang sama. Tapi Imam Ibnu Adam namung kepanggih karo bakul wong enom. Ditangletila, Mas, ngapunten nggih. Apa jenengan sing sadeyan teng mriki? Lho nggih, kula niki bakule. Oh, mboten. 2 bulan kapengker niku sing sadeyan sepuh. Oh niku bapake kula. Teng pundi ni Mas? Ngapunten nembe sawulan kapengker sedo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngapunten jenengan putrane? Nggih, kula anak kandunge. Mas, kula tak cerita, wingi aku ki 2 wulan kapengker tuku kurmane bapake sampean. Ana sing glundung 2 blindi. Ujar kula niku nggen kula wong anu lagi ditimbang. Lah akhirnya tak lebetke teng timbangan wis tak pangan. Lho jebule kok niku marake dongane kula ora kepireng karo Gusti Allah. Tulung ya Mas. Kula niki diikhlasaken niku 2 blindi. Kaget bakule. Wong mung 2 blindi kok ya ora apa-apa, Pak. Kula pun ikhlas. Tenanan. Heeh. Lah ibuke sampean tesi sugeng, tesi Pak. Ting pundi? Yo ning omah. Diantar kula maring daleme jenengan. Yo tak anter. Akhirnya diantar kepanggilah kalau garwane utawi ibu esi bakul sing akhirnya diceritake kaget barang. Wong kok ngalim tenanan ki. Mung 2 blindi wis tak ikhlas ki yo wis wong kadar 2 blindi kok. Umpamane ora ngaku ya ora apa-apa. Wong anu kurma sak akeh-akeh kok kaya ibaratin jenengan tuku rambutan. Ana 2 blindi kirane nun sewu ning saking kathah lagi musim rambutan. Tapi jenenge wong alim ya beda karo jenengan. Beda karo kula. Dan ternyata bareng diceritake karo ibune si bakul, nggih. Kula tak makili bojone kula ingkang almarhum menika. Insyaallah pun kula halalaken. Jenengan putrane pinten? 5. Lah niki sing bakule sing nomor pinten sing barep. Berarti sing 4 durung kumpul dereng dikumpulake kula tak nyuwun ikhlase putra-putri jenengan. Dikumpulaken critake meleh Bapak Ibu. Jebule Pak Bu, mung gara-gara kurma 2 blindi. Donga dadi ora kepireng karo Gusti Allah padahal ki wong alim ahli ibadah. Mung gara-gara kurma 2 blindi donga dadi ora dikabul. Sing akhire bareng wis diikhlaske kabeh niku Imam Ibnu Adam balik melih tanggene Baitul Maqdis ngibadah ning kono salat wis ora ana wong grundengi. Sing grundengi pindah ning ngarep. Sing pindah ning ngarep ngucap, "Oh, iki wong sing wingi wis njaluk ikhlase bakule." Heeh. Oh iya bener wong alim iki. Akhire grundengane wis dadi apik. Ternyata aja nyepelekke dosa cilik, mbok jere sapa dosa cilik menika wau malah ndadekke murkane Gusti. Yang ketiga ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, kata ma aulia iha baina ibadah. Ojo sampai kula panjang sedaya nyepelekke siji-sijine wong mbok jere sapa wong kuwi mau adalah waline Gusti Allah. Bu. Assalamualaikum. Nggih niki nek ngaji nganti jam 2 bengi mboten napa-napa. Jenengan ikhlas. Nggih ridho. Alhamdulillah wis ora apa-apa ya ikhlas ya ridho ya. Nggih nek mung ikhlas tok mulih ora apa-apa, Pak. Mung ikhlas tok, tapi karena ridho, esi lenggah teng mriki. Berarti sing mau kondur niku ya wis ikhlas. Ning ngurung ridho, karena apa ngantuk, putrane rewel sak piturute. Ora apa-apa, Pak. Dadi sing teng mriki ya ikhlas ya ridho. Ngapunten ingkang kathah. Ternyata teng kitab Khilyatul Aulia Nabi pernah ditangleti, "Ya Rasulullah, ciri-cirine wali niku kepripun?" Ciri-cirine wali niku wong sing ditresnani Allah ya contone salah sijine nek niku tiyang dipirsani praupane njur sing mriksani dadi kemutan Gusti Allah. Contoh ngeten. Kula weruh jenengan bareng weruh tek kula njur kemutan karo Gusti Allah, berarti jenengan wali, Pak. Kula ulang. Jenengan mriksani wong.
Sing dipirsani kok jenengan bareng meriksani tek terus kemutan Gusti Allah. Wali niku Bu. Tapi nek jenengan meriksani tiang bareng meriksani wace tek kok kemutan duit belantik niku Pak. Mula dingendikaken Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, jeneng Nabi pernah arep nyolati jenazah dadak kendel sawetawis ditangleti karo sahabat. Ya Rasulullah, jenengan arep nyolati kok malah dipending wonten napa? Ya, aku ngenteni sing nyolati niki jenazah jangkep 40 wong. Kok mawi nunggu 40 wong? Ya, mbok jare sapa sing nyolati jangkep 40 wong, salah sijine ana waline Gusti Allah. Tapi ya ora kabeh pas jeneng Nabi nyolati jenazah ngenteni jangkep 40 wong. Niku mung wonten salah satu kejadian jeneng Nabi nunggu jangkep 40 wong mbok jere sapa sing nyolati salah sijine waline Gusti Allah. Dan ternyata Kanjeng Nabi kurang nabi nopo, kurang mulya nopo. Titele maksum bersih saking dosa, mahfud ora mungkin gawe dosa. Seketika ndonga mesti diijabah karo Gusti Allah. Kok kena apa? Arep nyolati kok dadak ngenteni waline Gusti Allah barang. Berarti Kanjeng Nabi senajan mulya tidak pernah nyepelekke siji-sijine wong. Karena napa jeneng Nabi mulyake menungso ya mbok jere sapa niku wong ya waline Gusti Allah. Jeneng Nabi dawuh tanggene hadis innallaha la yanzuru ila syarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Gusti Allah tidak melihat bentukmu, Gusti Allah tidak melihat wajahmu, Gusti Allah tidak melihat harta, Gusti Allah tidak melihat bondo, Gusti Allah mboten melihat anak. Sing dipirsani adalah hati dan amalan perbuatan. Kesenangan makmu jenengan. Sing dipirsani niku ati nurani lan amal ngibadahe. Mula ora pareng nyepelekke siji-sijine wong, mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti Allah. Contone hari ini mungkin dongane kula dongane jenengan wonten sing diijabah. Wau udan kok saiki terang. Nggih to, Bu? Mumpune ora duwe ilmu, dongane ya ora mesti ampuh. Mbah Kyai Rohmat pun ya urung mesti dongane ampuh. Tapi amine panjenengan mbok jere sapa ana sing dadi waline Gusti Allah sehingga wau udan sakniki terang. Mbok jere sapa Gusti Allah ngridoni ana wali sing melu ndonga diparingi terang. Alhamdulillah. Dan yang keempat, anu jane 6 tapi niki kula persingkat mawon. Yang keempat, Imam Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken aja nyepelekke ajal. Karena mbok jere sapa ajal ki mau teka sewektu-wektu. Dados ngumur ki ora ana sing ngerti. Mula Gusti Allah niku menyembunyikan ajal ora ngerti. Pagi lari jogging, isuke pagi jalan-jalan, sore diantar nyang kuburan yo akeh. Mergo napa mati enggak pandang umur fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa kula keri jenengan duluan yang ngono. Wis tak walik niki. Tekane pati ora disangka-sangka ora dinyono-nyono mula niku ken selalu gawe apik mbok jere sapa lagi gawe apik ora ngerti jebule dipundhut karo Gusti Allah. Mula aja kebiasaan gawe Allah. Alhamdulillah jam 11 pas. Kok kurang? Jam 11 pas kok kurang? Ki jam 11 pas wis ora kena dinyang. Jam 11 pas. Lebih 30 detik ya Allah. Insyaallah niki pun cukup nggih Bu nggih. Alhamdulillah sing nyukupaken Gusti Allah. Sing tesih krasa dereng cukup nanggap dhewe ngono kuwi. Oh niku 6 nembe 4 berarti tesih kurang kalih. Sesuk meleh dilanjut mula jenengan nyelengi sing akeh. Ben esuk nanggap mumpuni meneh mung durung rampung nembe
anu 6 nembe sekawan. Alhamdulillah niki keluarga besar Mbah Siswoto awonten hajat dinten menika saestu ngalap barokah panjenengan. Mudah-mudahan panjenenganipun almarhumah Simbah Anteng binti Ahmad Jupri tansah dipun paringi padang jembar kubure, digampilaken hisabe, diparingi husnul khotimah, kula panjenengan ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Akan saya kembalikan kepada Muqasimul Auqat pembawa acara. Tesi ada doa penutup nggih. Tesi ada doa penutup akan saya berikan kepada Muqasimul Auqat. Saking kaula matur mbah nun sanget ingkang kaping sepisan keluarga besar Mbah Siswoto ingkang sampun nimbali dalem kangge nderek berkahi sedaya warga masyarakat lan almarhumah Simbah Anteng ingkang sampun remen sangat kali mumpuni sehingga kula saged nderek ngaos wonten dalemipun. Senajan piyambakipun wonten ing alam barzah kadosipun nggih nderek rawuh niki bahkan teng alam barzah pun nggih nderek pirsa putra-putrine damel amar jariah. Amin Allahumma. Lan sak bibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng widodо lir kali saking sambi kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usik wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Shallu ala warahmatullahi Nabi wabarakatuh. Muhammad. Allahumma sholli ala Taqabbalallahu minkum. Ibu-ibu, bapak-bapak ampun kundur rumiyin, kita akan bersama-sama mengaminkan doa yang akan dipimpin oleh Bapak Kiai Rohmat. Kami